Gerbang Sisik Kencono. Daya-daya kula nyuwun pamit badhe kula pati wonten pundi papan dunungipun ngantos kepanggih. Mboten badhe wangsul wonten ing Madukara. Menawi mboten kantuk badhe Gerbang Sisik Kencono, Koko Prabu. Ya ya, Yayi, pun Kakang bakal mintangkane muga-muga jeneng sira Yayi Permadi entuk gawe Yayi. Mulat-mulari sang parotes muniro kamanungsan kasrepan tingkae ngungso ngeran podo kadang yoto angwang anawang. Prayetno sing ati-ati Yayi, muga-muga kasembadan apa kang dadi sedyamu daroko. Sinuwun. Sinuwun kepareng matur sinuwun. Sopo kowe? Kula Patih Sucitra. Patih Sucitra. Mono gage tak keparengake bakal matur apa? Matur apa kowe Sucitra? Dinten menika kasatriyan Madukara kinepung wakul binaya mangap badhe damel risak Madukara. Sedaya sampun sami ngepung Madukara sinuwun. Sangka negara ngendi kuwi? Saking terancang gribik. Wah, ngerancang gribik ngepung wakul. Konan mulut dewa kukuracur kramandang. Yayi Larasati. Kula wonten dawuh sinuwun. Sing ati-ati sing prayekna ya. Tak pasrahake kalawan kowe kasatriyan Madukara iki katentremane. Nuwun nggih ngestakaken dawuh sinuwun. Aku bakal nututi Kakang Prabu Baladewa. Nuwun nggih. Kahang guru sesumbalin bumi gunjing kumaludok kuntur katok lumembak penyuku mambang ong kumokang jolon nidi tusang Wisnu Bathara arosang lebur bumi. Oh. Lamun tak waspadake ngirit prajurit saglar sapapan sing madegani sapa iki? Yo, mangerti yo. Warung Konoto trancang gribek. Patih Kumbara Nanggo aku. Tepungke wae. Kekeseting ratu Gustiku, pangkatku patih, jenengku Kumbara Sekti. Bali jeneng sira sapa? Ayo ngaku wis sapa? Martiyo. Sing ana ing pangarepanmu iki kang dadi bebentenging kasatriyan Madukara, Patih Surata aku. Wah, Patih. Banjur sijine sapa iki? Uga aku Sucitra. Kowe lah Patih Sucitra. Dene yo nganti gawe dak-dakan ana ing papan kene. Rancane ngemu wigati apa? Eh, Patih Surata. Sumpah. Aku bakal ngayonake Dewi Wara Sembadra bakal tak boyong, tak sengkake ngaluhur ana Ratu Gustiku. Kok dhisik? Apa kowe kabeh kuwi ora kulak pawarto adol pangrungu yen to sesembahanku Dewi Wara Sembadra ngono wis kewengku dening
satrio panengeng Pandhawa yorali Raden Janaka. Ora edep. Weh, lajalah. Bakune aku kautus dening Ratu Gustiku supaya boyong Dewi Wara Sembada tak jaluk saiki. Yen kowe mangkono aku kang dadi pepalanmu. Ton Di Brotojoyo namung kantun enggono raras namung abdi dalem ingkang sumanding niken larasati mangkono mawot sari pangandikaning sang maha putri Pun serantu langkung rumiyen mbok menawi enggal pikantuk pakabaran ingkang kumathok Kusuma Dewi. Ya iki Sembadra sing tak golek ya iki. Sono Nalendra ananging ora duweni Subasita putranyak trunyuk nyak-nyakan umawani lumebu ana ing taman Madukanda jeneng sira kuwi sapa e Sang Prabu ben kowe urung tepung tak tepungake kembat pusrane adil praja ngrancang gripik jejulukku Pandhu Pergolawanik Pandhu Pergolawati iya Prabu Pandhu Pergolamanik ya. Pergolamanik banjur anduweni setya apa? Aku golek Sembadra. Sebabe? Bakal tak sengkake ngaluhur minangka dadi garwa prameswari. Lah kok nranyak ya jeneng sira kuwi lancang. Kenapa yang iku Kusuma Dewi Wara Sembadra yen to bisa ngasorake Larasati? Oh ngono. Tak ayoni kowe Larasati. Yo bakal tak tandingi jeneng sira. Sing ati-ati yo Yayi. Nuwun Kakang. Yayi, tolong anakku Yayi. Yayi.
kaya lanang lanang dhewe ayo adepono Batis Rata. Ngelimpe godo genten parati. Ayo ditok kasudiran kowe apa aku sing tejo ngakhiran. Maju. Maju kene. Yo. Sikro kang bala tumingal prang campuh samyong ateli. Wirdat pitulet ping godo dayuwang kong manguncang nidhi bendang sangat jujil lagi nyonget dali wos trosno surawilaga. Kalengkunging tresnan nira alon-alon Kang. Oh sapa iki teko dadakan nungkak rai parati si Mas. Salah kosek Mas, aku takon karo kowe cah loro coy ngerti yo warung kono to transang gribek kumboro nanggo pati sing iki kumboro sekti aku. Kabeh pati. Yo. Sopo sesembahanmu? Sesembahanku Prabu Pandu. Pandu Pregolo Manik. Wah, wong jireh getih. Wedi mati. Pati dicet mrimbil kaya ngene kon maju. Loh, blis. Pati jemimil. Pati jemimil. Piye? Jemimil. Pi sapa kowe iki? Kok iki dadi pati ora ngerti. Kok ora ngerti aku? Kowe iki sapa? Aku iki sapa? Ngerti apa? Lah sapa kowe? Oh, ora krungu kupingmu. Ora tuli kupingmu. Ora wuto liramu. Ayo. Ratu ing Madura, ngerti ora? Prabu Baladewa.
Walah Balot. Walah Prabu Bolot. Pakde Bolot iki lho Pakde Bolot. Oh, Pakde Bolot. Bener sapa? Rene tak edit. Piye? Gelem duit ra? Gelem. Prabu galak. Les. Sithik-sithik ngampleng lho Pakde. Wes kowe ning ngono. Yo, Kang. Cukup aku sing ngadepi. Oh iya. Sing hati-hati lho, Kang. Piye? Piye? Sambungane apa karo Dewi Wara Sembadra? Ndak takon barang iki apa? Sebetulnya adikku kok, kowe takon iki apa? Lah, adine ayune kaya ngono kok, mase kaya ngene iki. Hei! Kondowo kowe mau? Kondowo! Ya kosek tok ora usah banter-banter. Kondowo! Dewi Wara Sembadra bakal tak boyong. Piye? Bakal tak boyong. Boyong. Hmm. Dewi Sembadra iki sapa? Adine adimu to Kang Baladewa Baladewa ora ngerti kondang Baladewa lah apa to kondang wong dong nek ngamal ading wong gaduk pas amal aduk ora tegas ane pandhe kan iki ora tegas ta Pak Palu nek pandhe ayo adem ora pate kumoro nanggo sik hati-hati lho Kang Alira yo alah bantere udan iki udan. Kowe mau sepisan meh. Kowe arep jeneng sapa? Kowe jeneng sapa? Dewi Wara Sembadra. Ora ngerti oleh. Ora ngerti. Semana ketek jantung lan mung panen semana jajalan mung godeng lan ading ki bolo Dewa Prabu Lejo. Wong ora tunggah wae ibu. Lepleh salah lan. Anggep apa ae yen kira-kira kurang sekti mekuru. Iki kandeng Prabu Lejo. Eh, kan apa? Lis lan. Sare. Lah. Kalem Pakde, kalem. Pakde mbah kuwi. Lah sapa Pak Pakde Pak? Nek. Prabu. Kok Prabu? Kalem yo. Kalem yo piye? Aja galak-galak iki. Kowe iki arep njaluk sapa? Njaluk sapa? Sare Pak. Njaluk sapa? Sembah karo adine mu. Adine mulo teo. Mot buar kowe. Kau Prabu? Sik! Menko sampun... Kau sik! Burung tutup yang mengajar. Meniko sampun boten darbeni doyo kekiatan. Mengsah meniko menai sampun boten eling. Meniko boten kengeng dipun pulau soro kau Prabu. Iki kan jalan sembodro. Jadi sembodro. Lah meniko sampun gelidak penjalan idak. Lagi sareh rumiyin. Lho iki anu sore iki kok bolak menggak atau gimana? Lho. Langge to mong mengsang. Piwasa iki lho, Mas. Oh. Dewi ayo. Laras ati kono, laras ati kono. Kono lho. Pundi? Eh, kira sono kene, kira sono kene. Wah, kok kedah ngaten. Ya yang ngene. Kuku ngerti tancepe, panggone ku ngerti. Nggih, mesti akan dawuh kok Prabu. Kowe ngopo kowe? Kowe ngopo? Kowe ngopo iki kok malah nusul iki ngopo Laras Ati? Kok kowe malah nusul ning palagan iki? Lah terus Woro. Kowe nusul luar ngopo im? Kok mbok tinggal kan piye im? Kondo sik. Sareh menika ajrih kok Prabu. Paduka sak tase duka. Awet cilik memang midoro kandhang. Karo awake dhewe kok wedi piye to? Paduka duka ngaten sareh rumiyin. Sareh. Yo. Ambil, yo. Ambil napas. Ngaten. Ambil napas. Kowe iki wayang opo apa to jane? Ambil napas iki. Iki ditakoni. Kajenge sareh. Yo. Menika ajrih. Yo. Ambil napas. Iyo. Waduh. Les. Dak matur opo? Sinuwun ngaturi ketiwasan. Loh. Teko-teko ketiwasan ngopo bom? Kata duka ingkang kathah. Ing wekda sak menika Madukara wonten durat maka. Sopo sing maling? Menika Kusuma Dewi Wara Sembadra dipun bradat kalian Prabu Regala Manik. Kok Prabu? Wah. Menika kepancing kula. Aku ra wis kandha to. Rarung cacung mok iki mau. Kados pundi menika Prabu? Waduh.